Esru. Oi. Yayi Kesru pujane ingsun Oi. turut sana brangko Oh. Ya. Jejimating kalbu Kesru. Sarating purnama memba manising esemu. Ngrajang watesing kapang satemah ngungkrum nggonku nembang. Senadyan akeh wanita liya ingkang sulistya ing warna ora bakal kengguh ing pangrasa ya mung sliramu Kesru papan paraning nala. mara madhapapun kakang jogaweku Memani ing ati Kesru timbang-timbang ing 1000 gunung kurang sithik yen ora sliramu aku emoh nganti tak rewangi sliramu tak colong saka negaramu Plasa Jenar awit aku gandrung kepaung edan kepayang marang sliramu Kesru bisa nyolong kowe tanpa bojomu ngerti kuwi perjuangan sing angel Kesru. Aku iso nyulik kowe bojomu ora ngerti kuwi butuh effort sing gedhe ngono. Kapan Kakang Mas? Iya, mergo kowe wis kadung kumpul karo bojomu, biyo kowe iki yen dihubungi angel. Kowe iki nek pengin ketemu aku nalikane kowe isih kumpul karo bojomu, ngono kuwi alasana karo bojomu yen kowe duwe acara ning jaba. Engko kowe metu tekan omah, kendaraanmu parkiran rumah sakit engko tak papak ngono. Yo. sarta duwe kang nandha